Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun mugi isih wilasa berkaing Gusti ingkang Maha Kuwasa tansah kepadatan dumateng panjenengan sedaya lan kula para ini sesepuh ingkang datang, para tamu kangkung saha putri ingkang winengku ing pakurmatan maturaken anggen kula matur sumangga tansah kula nderekaken munjahaken raos puja lan puji syukur wonten ing ngarsanipun Zat ingkang maha luhur inggih Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan awujud punapa kemawon dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah ing dalu punika saged kepanggih kalayan kinayoman ing karahayan ing salajengipun nuwuni karsanipun Bapak Salim sekalian Ibu Salimah ingkang ing wanci punika netepi termaning asepuh ngawontenaken tata cara ngunduh mantu ing panganten inggih ingkang sesilih Anggit Surya Gumiling ingkang sampun kepareng hajatu krama Dewi Ayuning Tias putri kinasihipun Bapak Soleh sekalian Ibu Salimah dalem saking Taman Tridaya Indah angka 3 blok L13 nomor 3 RT kalih RW kang 11 Wonosari Cibitung Bekasi Jawa Barat kepareng kula minangka jajaring pambiwara ngaturaken urut-urutaning lampah tata cara ngunduh mantu ing panganten ing dalu punika minangka purwakaning tata cara inggih punika pambuka saperlu katindakaken tata cara pasrah sahabat Nabi. Purna tata cara pasrah sahabat Nabi nulis katindakaken tata cara adat kebiaan waosan donga pamuji sungkem pangabekten saha atur pambakerja purna pambakerjanipun ingkang mengku karsa nuli para tamu kasuwun paring berkah pangestu dumateng panganten sekalian kanthi sarana foto sesarengan mekaten urut-urutan ing lampah tata cara ngunduh mantu ing panganten ing dalu punika salajengipun mugia kersa lelenggah ngatas dumining purna matur nuwun.